apa iki sing jenenge Setyaki ha? Bapak keporo dotoko ya aku jodlo geni merompot dalam suping gagang kerewondo woy sopo gagang kerewondo bapak keporo dotoko lo karepo nih bawol ketemu deh karo Setyaki kerongkot pedot wali kaku Setyaki Jalur bilok, apa bih? Kau tolong sebok, tolong kau, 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 kau. Oh, lo, lo, ayo tolong kang takak. Wis ayo, gendis. Ngopo lo, ngopo lah. Gendong lah, ah. Lo, sungit di bangun lo. Bantu nanti kau yang ngopo nus. Aku ngopo mau nongel, bangun jadi lo, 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 ngopo ngopo lo, ngopo. Wis gendis gendong, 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 dong gendang, gendong, gendang, gendong, gendang, gendong, gendang, gendong, dong. Ya, wis kecengel ki setan. Cengel tingkring, Bu. Ya, wis pokoke. Loh. Ketune sira ki sire wong tuwa ki. Jagoku menang, jagoku menang. Jagone menang. Menang, Mbok. Setyaki sing menang wis. Tontonane gendongan. Tontonane gendongan. Gendongan. Nyong digendong wis jajal, digendong. Loh. Sungit banget tuh. Kijenengnya ya tuh digendong. Nanti kapan kena sih? Kijenengnya dikingkling ya. Alalalalalala. Kasih napa main teman? Kan apa sih ya main teman deng? Batu kan mundur-mundur. Us, us, us. Lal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 a. Main ya. Dingkling naro nyamang. Alalalalalalala. Ngiras pantas ke jajal. Nyong dingkling nang Rika. Dingkling nang nyong terus ke priwe. Dingiras pantas pundutan lagon pundutan lagon? Ya, kudut diminangkan nih celeng mogok saking bapak wasiman godek oh, ya cecel lon lagon ini ya dikhusus untuk katul niki keluarga, warga kadus lima oh ya, keluarga masyarakat kadus lima ya, pokoknya iya siji lima ya, sing niku Mbak Tantri kali Mbak Eka, ya. Oh, iya. Lah kene caleng mogok, ke caleng mogok celukane. Caleng mogok, ya iya. Dingkling digoyang nyang jajal ya caleng mogok cah dadi. Papundhut saking Bapak Pasiman iki. Kudu gerora serampang nyong. Ya. Kalau jangan jangan ketemu lo ya kesel lo.
bari-bari lo ngopo lo mudun lo mudun lo mudun lo ngopo-ngopo nih kroyok kroyok ayo kroyok kroyok ngantel di kroyok ayo kroyok mudun mula nih yang gue kaya ngapa jajar udah nyong dikdaya sakti mandra guna kok jajal kaya ngapa kubutan yang berem-berem udah krokot pedot malikatmu bawa. Anak
Suwen sengit yang ngaruh budak ketat matanya pelirak beli nyawa kaya nafsu bantuan yang pelirak ngapa-ngapa nyer mandi ngaruh ngapung gegat wis karat merek nangyong dia belakangannya pejat salah kayak nang sepira mbuk masyara ya darah nimbok. Ora sepira mau nyeleng mancong ngiyam milih nyakit kita sapa sih kaya mau nyeleng mancong ngiyam milih nyahuneh jireh hal mau nyeleng mancong ngiyam milih nyahuneh jireh hal ija bang-bayan abong alam banget kok. Ana wong ora ina lambangan batuke nyunung lambene menen-menen lambang bunder matane kaya bola mingkong alam banget jebak nyilo daba patak ora kaya bengkoang setan ara sengit banget nyong ara ke arep ge amahi dengan benda ireng-ireng dawa didilat ngono tuli anyes amahi ya. Ngene sapa wani karo nyong bawon ora nanas sing bisa nandhe karo nyong-nyong wis digdaya sakti mandra guna kandhane. Oh ya. Surat menangkan kaya mayanya api ya kaya wanyana kembung wakul banyak mengapsunya kaya bisa kejemiri ayo siapa yang banyak kaya aku kemalingnya di pengenjang nyai pongsing hanyalah ya awas jangan lagi kebanyak pokoknya aku yang bisa mati ngelonak nyambung kantri ulangnya kujunya kenyang cungkak Surat panjang jaya mantama kaya bang jaman.
ngemong wangul kaya wang nafsu nang nafsu kaya muri ayo saya menyerang anak bakal maju aku anak bakal kaya gini kalau gue siapa ini ya? Tumenggung sentul kenyut aku Tumenggung sentul kenyut? Apakah naurana wong? Anya antem mana? Masalah tegak menasa gua apa ya? Temenan apa? Nyoh Ora kerasa. Mandek. Kenapa sih kowe? Sengit banget. Dumenang udah dekar pecicilan gue pak harap semakaian gue pak mani kayak gini ngapa sih maksudnya sembarangan gue apa yang galah nih rungok-rungoknya seger rungoknya manges kupingnya kalau nyong saudara jaduk ada sprengki bawor di rungok-rungoknya aku harap gue ngelonjak jadi wong tua ngomong duwi pelam melanggul rogo haring-aring ati gitu pak. Nyenang orang mungkin mati kok ini nyatanya mok nyatanya nyong ya antem orang kerasa yakin sing bener baik ya temenan ya asli bisanya mati gue digabah kena nyenang mok mau ngomong aku bisa mati nek dia bung tantri anggar orang dia bung tantri nyong bisa mati yakin asal bisa nyus menyang ini ya langsung aja mati. Sebenar baik. Temenan. Sedikit menang enak mak cus yang langsung ah gue. Kulananya kalau diambung tadi yang orang bakal mati. Lah aslinya gue nunggu berapa sih? Aslinya yang jangan kembali dari itu lagi dan kayak kong. Dengan mikungnya mikian, baik suaranya orang menang. Lo gue beri suara lagi. Jangan dia nyuk. Angel banget. Apa angel suara kayak gue? Nyangel kok. Ngok peluang nyangel. Lengak nyangel. Angel banget. Lo sih bener gue lah. Nyangel lah. Lo sih ngerti gue. Jangan mati nek. Dia bung tantri. Iya bung tantri. Ngerona nyangola. Ya iya jangan lo diambung. Iya. Nek. Aku diambung lah. Lah bocok kok tuh ngadok temen. Ambung lah. Nyanyi, nangis kuning ngambung sing monyet tak gue anggil orang yang mong bojoku merenggut men pembung nangkana rasak nangasuk dulu kemurup ya modal gue iya kalau menyak ya nyel aduh menyak ya juga jadi ini kosong nunggu nyak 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 sing moni pak ayo jajan aduh sing nyanyi urung aduh sing mati dalange apa garis mandi temenan ge? Mas. Oh ya. Panuk paling jajalan af keparat. Ge Narendra Mandra Prabu Baladewa keparat kurang ajar. Baladewa maju. Thank you.
adek trinenggalane lo risang kunging pita dugane sang nata madura keparat tutup mawane dhewe lomo dhewe panjenengane nata madura prabu baladewa anom kusuma wali kita sing bakal maju ayo hamuk surak merata jaya merata ambyak kaya wong jala remet bawa pekepeku kelakon dari bayangan keparat dayan ingkang winastan siunging naga brasanta papat jroning epek-epek kalamun digembeng mencingi sejalune ayam gedhene nabok gunung gugur nabok bumi blendang
Sudro Asap. Menopo malih balung daging pakulitan ing manungsa. Saged dulu mengkoyo lilin mambu dahono. Dipun tebek epek-epek kaya metu gendine gegiri sisa lae. Kurang prayitno tebrak ketemu jar kowe. Jaya Wirata abjak kaya wong jaluk kepung wakul kaya bina ya mangap iki Prabu Baladewa nih yen pancen lanang Pranga ayo ni Baladewa ke Kinadu Sekar Joyo kesumong eling ono sak gunung rong gunung daya neng sangat citiwi kromo paman ku jonggo durno koko Prabu jimat tepunden kulo pojok anak noton Durwati yayi bertono kubi yayi sampun ingin baken mak mereka pulang anginipun bondo yudho kan ngengkar pinastan mereka rebut pepesan suwung samangke kula badan jujuk dateng kak yangan untara segera badai kula suwun Sekar Tunjung Seto mangke katulan dumateng paduka koko Prabu jimat pepunden kula samangke paduka kula aturi ngrantos jroning gisiking samudra koko Prabu jimat pepunden kula welulang rineka jawabmu Demak pawiman salimawat ae ae iya enggi waya e ayo e ayo e
bakal paring sabiyantu karo kowe ning ewuh ing pambudi ta. Rasane mboten apa-apa. Iki pangapunten kula ngrepoti jeng mriki. Wis ora apa-apa bawul bakune kowe saiki bali. Aturna Purwa maju tekaning wasana babagan iki bawul. Aku percaya yen Sudarmamu kang separ bisa. Kepiye carane mengkoli dalan? Ayo muga-muga mbereng dedonga bawul. Muga-muga Sekar Tujuh Seta bisa kasebadan. Tumuntun koning bendoro bawul. Nggih ngaten nggih kula. Kula pamit kaya niku. Bali kalangan. Sonokan maneko warno renggeng kencomo eretan abro bendera layur umite sintrang kang adra sing maruta marang riya mantiam oh om kumelapete kayu panggang kabrakal puspitopan jerahing siti ron mawur kang katiyupe Dewa Sumawana pendhita saking sukulemu Begawan Durna ngrantos jroning gijiking samudra Nata Ndrawati njujug dhateng kahyangan Untara Segara ngadhep wonten ka Bathara Wisnu
bawur tumuli bali ngadep uning Sudarmo Kaki Semar Bodronoyo. Nalika sakmono minangka sambeting kondo gancaring carita nunggil panggung sanes panggenan. Nunggil wedal, nunggil bebalunganing lelakon. Mapan wonten pundi yektos ingkang wonten pertapan Candi Gumalang. Pertapanipun Begawan Jaya Wilopo. Ya Begawan Sidik Purnomo. Kadhep dening Kang Putra Wayah Raden Bambang Irawan. Ngadhep ning ngarsanipun Eyang ing semu dasar satriya tesih mudha tumaruna raos temanah kaya kayungyun mring pepoyaning kautaman. Oh,